Ya sih. Krishna. Terima kasih Mas Bos. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku ngelaleki sing kene Mas Biyen aku duwe pacar anake Pak tukiran bakul pecel ana ning pinggir prapatan terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleki Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu yo spesial Mas Bos delur-delur sumber benda yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen kangen karo sliramu tak alus-alus fotomu
Terima kasih dealer dari